Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif azal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fitaraini amin. Ya Rabbal Alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum man la yu'minu bih wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Wa minhum iku setengah saking wong-wong sing do nggorohake Quran, man utawi ana wong la yu'minu kang ora iman sapa dheweke bihi kelawan Quran. Ae tegese bi alayas duka kelawan yenta ora benerake sapa man bihi kelawan Quran fi nafsihi ing dalem atine man. Lifarti ghoba watihi krono meligine ghoba wa meligine suwunge dheweke au li saho fati ngaklihi utawa krono cupete akale dheweke wa ngajezihi lan apese dheweke ngantakli singulumin saking resike pira-pira ngelmu ngan mukhalatati zununi saking kecampurane piro-piro penyono. Au bi ayamuta utawa kelawan jento mati sopoman ngala kufrihi ingatase kufure dewe ekape utawa ingatase kufuri dewe eman. Wahum hale utawi wong-wong sing doraiman iku almustamiruna wong sing padha nglakokake ngala ijbangi zoni ing ngatasé nuruti penyana min ghairi ingkiyadin saking tanpa duwe cecekelan lil haqi maring kebenaran. Warabbuka khale utawi pangeranira
iku aklamu luweh ngudaneni luweh paham bil mufsidina kelawan wong sing do rusak-rusak. Ae tegese bil musirina kelawan wong-wong sing padha netepi ngalal kufri ing atase kufur minal mu'adnidina saking wong sing do bangkang-bangkang wasakina lan saking wong sing do mamang-mamang. Okeh, wong sing do raiman marang Quran okeh. Awit Quran diparingke Kanjeng Nabi, diturunke ning Kanjeng Nabi, awal kiwa tengene Kanjeng Nabi wong kafir Quraisy niki okeh sing rambenerake marang kebenaran Quran. Neng ati pokoke moh lafarti robawatihi. Ikrana mligine ora judune dheweke, pokoke ora judu karo Quran iki ora seneng. Kuwi jan murni-murni serem wong karo wahyune Allah wis nyata-nyata moh. Mligi nang ati iki wis grunjalan terus. Agi ana wong maca rada seru mantep. Oh jenenge wis ning ati ra jodho. Deleming meneh. Ana wong maca Quran seru itu nek deleming. Ha wong maca jeneng deleming. Maca. Wana sing rada wangun ka rindik kowe ra apa-apa yo mbrebegi wong. Ra judu wis piye-piyekno ra judu. Angel sing jenenge ora judu niku angel. Diterangke Quran iki lho, nek sampeyan niku isih netepi kufure ngantek mati niki mengke tetep ancamane ming nyemplung neraka we langgeng. Diterangke ngono kuwi wong paitan ra judule jawab yo wangun kae kaya taurana. Nyemplung ya ben malah hawur bintang film karo sinden malah hawur karo wong mulus-mulus kok. Wah wis kandhani angel malah ana sing dijak ngibadah niku nantang ngono ki ana je sing wedok wis ngaji wis salat sing lanang rong gelem. Ha sing wedok iki ngejak. Wah ayo Pak salat ngaji golek dalan padhang wong wis tuwa. Sesuk ndak ning neraka nek iso ki ya ning donya awor ning akhirat awor. Ngono le jawab wangu. Pokoke sing do nang swarga sing penak kowe-kowe wae neraka tak tanggunge dhewe ngono cah wae. Ana sing ngomong ngono kuwi tok diwangun kok. Malah sadu kae lek omong. Najan sesuk aku nang neraka nek kowe do nang swarga iki aku melu bahagia. Aku melu seneng. Sing penting kowe do ning swarga. Nek nah, aku wis rasah tok pikir. Ijan. Wong lanang-lanang ngampuh tenan iki ngene iki ya piye tetep siap ning neraka. Padahal vertigo kowe mangap-mangap kowe. Iki kepiye piye? Wong vertigo kowe mangap-mangap kok arep ning neraka. Asam urate siya kisega
loro tenan jan. Yo ngalah lagi nih samurate loro tenan yo ngalah. Bahasane we loro tenan. Lah kok arep nang neraka rumangsane sing sa neraka iki luwih enteng bangane asam urat. Bangane vertigo. Ngomong kok ora dipikir. Kemendel ning ra pandak ya kono. Ning yana sing ora iman Quran niku krana tipise cupete akale karo apese dheweke saka menyelami ngelmu-ngelmu sing ana ning jerone Quran ngono iki yana. Dadi tipise akale. Wis gawan bayine ngono iki dasare nek kon mikir abot dhek wegah ra kuat. Gawan bayi nek kon mikir abot dhek wis memengulo sing bangsa ngaji-ngaji ngono iki ora betah. Senengane ya wis mengkor temandang apa sing iso ditandangi sing kira-kira dhek mampu nek kon mikir titik memeng. Wong pancen akale niku ki tipis. Atine cilik. Arep menyelami ngelmu-ngelmu sing terkandung ning Quran ora tekan dasare ora ana guletane kiwa tengene ya ora ngono. Kiwa tengene ya ora kenal ngaji. Mula terus dadi katut gegeret ro kiwa tengen ngono kuwi ogah sing ngono kuwi. Wong terus patokane niku mengke kiwa tengen patokane. Ora kok patokane tuntunan Quran apa tuntunan hadis ki ora, tapi patokane terus kiwa tengen. Wong kiwa tengen ya do ora ngono. Dadi engko kiwa tengen mendem melu, wong kiwa tengen ya mendem. Melu ngumumi kok. Pokoke ming katut ro kiwa tengen kiwa tengen. Gek kok ngene iki engko parah sih. Nek kiwa tengen kok dinut sementara mereka-mereka niku setiap ngenengke acara kegiatan paugerane dudu apik elek dudu halal haram. Wes sapa-sapa parah iki wong agi duwe ajatan ngeten niku ngecakke pemuda. Iki pemudane njaluk ndem-ndeman, njaluk sakrat sikek nggo melek. Iki lha kok ngono lah, kiwa tengen kulino ngene. Akhire patokan kiwa tengen ngono nukoke sakrat. Wah terus do melek, do mendem. Sing kanggonan sikik dhewe ya rada asing kae ning wong sing do melek do mentem. Ayo lah sing ndur mah jeming ngono. Akhire sing ndur mah ya katut ya wae. Kleyang kleyang. Wah, kiwa tengen itu pengaruh gede. Mula sing jenenge kebiasaan karo sing jenenge kulinane warga niku nek ora dileboni nganggo aturan-aturan agama, okeh lan kerep nek rusak niku kaya tenan. Saniki wis nyumrambah dianggar hajatan, mbuh ewoh mantu, mbuh apa ngaten niku sing di omah kudu nyawisi sakrat. Anggur orang tua. Anggur putih tapi miring. Nek ngene wae insyaallah ora nek ngene. Kene kok kidul ya apik-apik. Alasane pokoknya sepepak banget gegeret-geret ngantek wong wedok sing rewangi ana sing ngomong njuk aku tak ngicipi ngono ya ana ya meksa ana jeng ngono ya tekan-tekane lho
Wong yo tandang sewengi melek jiki engko nguwange tanget lewe. Mosok ning ngarep keren depane gelas isine separo. Wah, sik ngono kuwi ya ana. Quran wis ora dinggo, wis pokoke ora kenal karo isine Quran, sing berlaku campuran karo prasangka-prasangka sing nang kono iki. Iki-iki warga ngene iki gandeng ngene iki apike yo ngene iki, dadi berlakunya itu men berlaku dalil umum, umume piye. Kamangka umum iki ra mesti apik, walaupun warga do ngenengke iki ora mesti dadi satu kebiasaan baik ngono ora kok yo. Umum ya sok rapik barang. Basan sing umum tur apik, sing tuntunane ana, sing Quran dawuhke. Dawuhe salah siji sing diterangke ning Quran iku, ayo do nyantuni cah yatim, aja do getak-getak nerlantarke nyiak-nyiake cah yatim, aja ning ayo do nyantuni cah yatim ngono terus do merem tok-toke ra krungu. Nek sing apik iki jan wangel tenan. Wangel tenan nek sing apik kuwi. Ya wa budullah wa la tusriku bihi sai'a wa bil walidaini ihsana wa bidzir qurba wal yatama. Kowe do ngibadah marang Allah, aja nyekutoke Allah. Bektek nono gawe yo bagus neng wong tuwa, gawe yo apik neng tangga, uga gawe yo apik neng cah-cah yatim ngono yo do merem tok tok era krungu. Padahal kita bisa mbayangkan nek anggur putih sakrat kae regane 200 wae. Nek kaya ngono kae wis. Lah ya ditung dhewe nek siji 76 sak botol kuwi. Kuwi kulaan nek adol bijen 80. Kulaane 76. Sak krat kae isine pira? Wes. Bu isine pira aku ora ngerti aku. Ngomong ke rego teng celebu ngapa meneh. Aku nggo tuku kaos sak setel siji, nggo tuku rok sak setel siji, terus terke cah yatim lanang siji, cah yatim wedok siji, bungahke cah yatim, gawe guyu cah yatim, gawe bahagia cah yatim. Wah, dosane jenengan goblok kabeh. Saat guyune cah yatim, saat iso jedulke bahagiane cah yatim, wah. Ha kok malah nyipta dosa. Wis nukoke krat-kratan melu mendem. Ya nyipta dosa we ngejak wong akeh. Karena memang orang kenal Quran, kenal Quran sak telenek-telenek didit cak-cakane ya jumbuh karo Quran. Sing dinggo ming prasangka penyono, dadi mlakune urip iki ming prasangka karo penyono don. Nek kon apik angel, pokoke jedule lesan hasil saka penyono. Tur sing jenenge penyono itu bahwa akdzabul hadisi. Penyono prasangka itu paling goroh-gorohe omongan. Sing jenenge nyono iki mesti ngapusi, ora nduwe dasar, ora nduwe bukti, ora nduwe saksi, men waton omong kok.
Kayak saiki oke-oke ya ngono kuwi nek omong iki jedule saka prasangka. Weruh apik ora domongke. Ya weruh apik ya ora domongke. Ning nek weruh kok elek, wah wis ndelawer-ndelawer. Delawer-delawer tenan kaya wong tua randhe untu umur ka delawer-delawer wis wong tua randhe untu umur ya delawer-delawer wis ra karu-karuan wong nek omong sing diomongke sing seko penyono nek apik ora tau domong. Weruh tangga pendak dina jamangah ini rata wana wong ngomong ke liwat ngarepe selidi jamangah rata tau diomong ke rata tau mbah santangga ini sekali waktu padu wuluh ngomong ke tukang ngendindi malah jamangah ini gue bahan pelengkap pelengkap ini ngomong ke padahal aku ki ndak dina weruh lho. Ora awan rabengi jamangah terus. Wah ning kok nek ngunekke sing wedok nek muring-muring medeni wong. Wes. Tenan sikil papat iki jedul. Wedhus iki. Lah ya sikil papat tuh wes banget sih Mas. Ngar ngejak rape. Oh, wedhus iki. Gak sing wedok lemu to. Lemu nek oh, kebo iki. Ngono kuwi diomongke tekan ngendi-endi. Le ngomongke padahal pendak dina jamangah. Padahal pendak dina ning masjid. Lah kok nek padu nek ngonak-onakke sing wedok medeni wong. Kudune beritane kan kuwale wong ne padu arang banget le jamangah awan bengi. Iki kudune iki diwale. Wah mau kidulku padu. Duwe serem tenan nek padu jane nek ngono kae elek dosa ya mung untunge iki pendandina jamangan ora iso njenengan nyusun kalimat ngono kuwi ora iso wis genah angel tur ora ngganduk uteke gawe kalimat kok ngono kuwi ora ngganduk. Wes wesan. Padahal gawe kalimat itu benar sekali ya nguntunge we pendak dina iki jamangah. Dadi jamangahe karo le padu iki tetep nek dibilang, tetep nek dijumlah okeh le jamangah. Kamangka berlaku nyaurit ini mesti ana apike, ana eleke. Makane Allah ngumumke sesuk ana timbangan. Lah ana timbangan karena ana werna loro. Nek werna siji ora mungkin ditimbang. Mosok nimbang werna siji kaya wong kentir. Jeleng wis. Lah apa nimbang? Lah sing ditimbang apa? Lah iki lah ya bandule endi? Ora ana bandule kok. Wong informasine kabeh para menungsa iki sesuk bali nang gone Allah. Summa inna ilaina iyabahum wa inna ngalaina hisabahum. Sesuk kabeh menungsa bali nang gone ingsun Allah, terus nalika dabali kuwi hisabe ya nang arepku. Makanya ana hisab ana timbangan ngamal iki karena kabeh wong sowane ning gone Gusti Allah gawa werna loro.
apik karo elek. Iki kok ditimbang. Mula nek omong iki kudu ndek perbandingan ngono kuwi ora mung waton. Wong Allah wis esuk nimbang kok jenengan bang sindi bang siladan. Kayu jenek padu medeni. Ya mung untunge le padu karo le jamangah iki kerep utawa luweh akeh le jamangah. Sehingga sesuk bobote padu neng sisih elek, bobote jamangah neng sisih apik, iki maksa ketoke akeh le jamangah dadi abot jamangah. Terus kok dicuwil sepira nggo busak wirid ngono tetep isih diturahane. Wong nyatane akeh jamange dicuwil bobote ditimbang padha. Ah terus nek wis padha sing padha iki nggo mbusak sing elek utawa nggo nutup sing elek kuwi isih diturahan. Iki lumayan kuwi. Ngono kuwi lho pola pikir iki. Pola pikir kok nuruti prasangka. Pokoknya bodoh nek jak ngelek-elek wong jenengan men cukup jawab apike kae tetep luwih akeh mbangane eleke. Dadi apike nggo ijol eleke iki maksa isih diturahan ngono. Jenengan dhewe kudu ndek konsep urip ngeten iku. Pipun selalu mempeng nglakoni apik-apik engko nek khilaf lepas gejeglong elek maksa dijagan-jagan apik meneh gejeglong elek maksa dijagan-jagan karena memang niku pisan ana ayat summa inna ilaina iyabahum wa inna ngalaina hisabahum ayat yang lain fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'isatir radiyah wa amma man khafat mawazinuhu fa umuhu hawiyah. Mula gunakake lafadz mawazin pira-pira timbangan. Iki mawazin iki pira-pira timbangan. Apik elek niku mengke rincian, dadi aja kok gebyah. Aja gebyah ya ana rinciane. Wadahe kumpulan RT, wadahe kumpulan dasawisma. Ning kan kumpulan iki wong akeh to. Lah nalika ning jero kono apik eleke sing do melu kumpulan iki beda-beda kok ana sing sebagian iki duwe utawa hasil nyelengi apik luweh akeh mbangane eleke ana. Ning ana sing melu kumpulan kono ning dasawisma kuwi ana sing luweh akeh eleke mbangane apike ya ana ngono kuwi wong ya pancen sing ning jero kono oleh nglakoni akeh sing teko dok ngantek rampung ngelek-elek ngrasani sandinge wae terus ya ana. Nah iki berhasil akeh eleke mbangane apike. Pas dasawisma ning ana sing pas dasawisma iki mah akeh apike. Pas dasawisma iki apik banget. Lah piye tekodhok ngaten iki langsung. Anu nggih, nyuwun ngapunten, pokoke ibu sing rada sepuh sing ngriki. Sebab iki padha tur cerak karo pacitan. Lah ini wis apik legasine. Dasare dene pengurus. Ceritane pengurus. Terus nyerai mbok dene, dene ndek mbok de omahe wis teto epet-epetan. Sore mau krungu mbok dene iki omong nek muni alah jan gek engko bengi dasar wis mabarang mah randide. Omong mau sore iki omong terombasan mbok dene teko dicerai de jenengan santai mawon. Nek nggone iuran wis tak pasoki wape kuwi ya. Ya mung ngarang cerita lho ora tenan iki. Mung ngarang cerita kok ya ora tenan. Mosok wong kok ngene masoki ra ngono. Ya. Sing siji mung ngrasani wae ra mingkem-mingkem iki apa.
bubar kuwi wedang metu ngerti nek salah siji ibu-ibu iki ora seneng legi terus mlebu ning pawon nyuwun putih setunggal. Lah napa mbah kae iki ora seneng legi biasane putih. Dadi ngibadah tok iki hebat. Makane engko rincian ana ing dalem siji wadah ning gandeng ning kono wong akeh iki engko ana sing hasil apike luweh akeh mbangane elake ning ya ana sing hasil elake luweh akeh mbangane apike aja sok gebyah ya kan masing-masing kok senengane sok do gebyah ya limang gatekne lah kabeh kuwi iki engko endinge niku pungkasane matine. Ana sing mati netepi kafire, wong sing lumaku ing ngatasé cecekelan penyana ora nyekel tali kebenaran. Lan iki naudzubillah suul khatimah. Nek ngono kuwi kok ya bahaya banget nek ngantek mentok tekan mati kok netepi kufure. Nantek tekan mati kok isih ngukuwi penyonone tanpa cecekelan marang kebenaran. Ki Allah ngerti banget sih ndi sing rusak-rusak karo ndi sing apik ngerti nek kowe iki ora ngerti nek iki ngertine mung wong ki elek kabeh. Wong pancen nek kon delok apike ra gelem kok. Ora elek kowe tetep dibiji apik. Kula iki kaosan karo ancekak ngono kuwi bijine elek. Kok ngono kae kiai, ngono kuwi ya. Jan ming perkara sepele lho ming karo ancekak karo kaosan lewat slidhi. Ngono elemune wangun kae. Kok ngono kae kiai. Ndek nen kok kon nyonto. Lah sing akon iki ya sapa aku ya. Basan wong iki ana ning warung termasuk kanca-kancane wong telu, madang sego kucing papat, deke kancane sitok tak bayari ngono ya ora dikandhake. Ora dikandhake. Anu e, mau jajan barengan wong papat kabeh bayari kiai ning ngono ora iso. Iki kira tekan ngomong iki. Ora diomong mbok nang ndi berita kuwi kok ora ana. Ana wong iki ana dewi iki. Tobat tenan ngrasake wong iki tobat. Wis iki wis ndak nesu aku ngomong. Sanesu iki. Muga-muga dadi berkah Allah. Muga-muga dadi ridani Allah. Muga-muga atine dituntun sabar ikhlas sehingga dadi kawulane Allah sing mulya dunya akhiratipun. Ila akhirihi wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.